Administrasi.
jual beli ya gitu. Si wong mati lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kapundhut kalian sang jemee kalian sopo iki? Ya aku sih yang penting aku lali bersyukur kagum Mas Iwan kalian Mbak Eni. Lain Jakarta tuh ras dengan aku boleh ini kapan tuh pinang kan dia sakit. Ini mau nawa Iwan. Opo arti kok Iwan? Tunggu kita gapang kita gatur. Hei, apa kalau buta yo? Nanti anu lah apa selesai. Arti ini opo? Tapi kan sesungguhnya Allah mencintai dan akan menambah nikmat kepada orang yang mau bersyukur. Oh, iya. Menunggu paling tak urusan gontor 5 tahun aku. Oh, gontor. Masa yang mojok? Gak, bakul es. Bakul es. Aku. Ya, aku juga nih. Kalau aku yuk keri, piyai yuk keri. Wah, keri. Yuk keri. Ya, keri. Aku. Ya, aku yang gombok. Boleh lah ya apa? Kita utekmu di melu keriting rambutku ngeyeng gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bisa uri toh? Waalaikumsalam. Heh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kagem Mas Iwan kalian Mbak Eni mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga ndang oleh anak yo Mas. Amin. Kok iki tak ngice yo. Amin. Sepure kuwi siji. Heeh. Sopiro bidine sesore nopo mau dadi tobo. Nenggone ta? Lha yo kuwi lho. Yo kuwi lho. Ah, yo pas iki. Balik lagi dulu. Dulu. Cecak si kusul. Oh, mantan gini.
kasengin uripe ayam tentrem. Lu ya. Ini kita doa ini. Yo. Ini ada omongan. Nek sapa sing pengin uripe ayam tentrem. Kuwi jeneng anak aku. Duwe. Doa usaha iman dan takwa. Ora mungkin iki rungokno tenan, Jon. Ya. Tadi doa ini diongkai, usaha ini diongkai, ngosok, oh tidak ini berdua. Tadi Rabi Yosi Jiwe sudah sampai boleh bucul liane. Apa? Oke, bos. Bos. Tadi tunggu mau tuh, doa aku sih cius, pukul air ketelam uripe sampai besok. Ya, tadi mau mana lagi sana mau itu ya. Teng, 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 teng. Ngapa Reni? Yo kaget bojone. Lah cara ngene iki lek mati wong iki lek gelem apa lek do ngamal, kuwi rezekine iso ditambah. Lek iki ngamal ben awe. Lah ora kesuwen. Entar ya aku. Oh cecet cecet. Eh, ya bra. Cecet. Ayo kan to. Ya ya. Sabra, hancur wae. Itu yo melu. Iki banci yo men. Banci banci kok utuh kok. Nek iki blas nopo awak wong. Ya sampe sampe sampe. Sing banci loro. Agak tekap maju mundur. Maju mundur. Lah maju mundur iki ora yo ngene yo. Ayo, banci pekak. Banci pekak. Tuh, mas. Tuh, aku aja nengal ini lagi boleh ser. Waktu sopan atau banci. Eh, apa? Oh, tidak puas lagi. Banyak. Lari. Kalau tahun tanah mau tuh kalau lawel. Hah? Ayo, datang arah ke punya banner toh. Wah mudeng toh ya. Eh, apa toh? Sikil apa? Oh, ala. Apa itu? Apa ora? Eh, lo juru. Apa kuwi? Oh, maju. Nah, juru. Sikil ki. Tapi ya lo Oke cacing. Nah, nah. Oh, kok kupingnya bosok. Oke, apa kek? Artinya nah, kenceng. Kenceng. Ayo. Ya, Mas. Mas Gundul. Ya, mbak, aku yo pengen metu kok iso. Matang oleh metu-metu iki jugo.
Thank you.
Oh, my God.
Thank you.
Ayo.